Terus pundi ya Mas tobat kula ajre. Kowe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis taken dawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Inggih. Ora dicempluki cecak lho. Mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep pangan. Tau mbak ya cah gleleng gaweane bojo ndak dikira ora ngurmati. Ora sakokean gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yayi Ratu Banawati nggih Bang Yayi Ratu Banawati. Kowe mirang-mirangke wong Astina. Kowe ngene rek pasuruhan Kyai Prabu Duryudana ora bakal lawas urip. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentol karo kowe. Sik to Mas. Aku ya dinae wektu tak omong. Ora mengko ya. Ora ngerti nasibe Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak apake? Bisu. Kowe gelem po? Ana bola tipu kok. Pecah. Cici pitu. Mudar. Muni cici pitu tok ayo nek ana. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banawati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watanana sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepaning Baladewa. Gratan kula jeblok wetemu. Weh, lah sepatane lepah kowe. Aduh.